Mati kenjerat. Aduh. Wah. Wes bali ora apa-apa, Pak. Iki ana bintang tamu. Ana bintang ana pokoke ora ibu began. Ibu began. Nah. Ibu ganti. Hah? Anak bedane ka aku wedi aku. Alah, ya kamu saja jaya. Ono kowe. Oh ya. Oh iya, aku Pak Dewi. Oh. Sugeng lagi. Alhamdulillah. Amin. Amin. Piye, Jek? Durung awak dhewe kauke, Iya. ngundang para prajurit. Iya, iya kepiye, Pak? Ngaturke sithik ageng pamatur nuwun. Mestine awake dhewe ngaturke guru pamatur nuwun kang tanpa pepindhan. Karo Gusti Dakang ngawit wiwitan jam 8 esuk mau. Lho, apa? Anake acara adat ya ngerti padha. Anake mati kok tak mati berdua. Tepuk tangan sih, gawe kawan. Diuri-uri acara ngono mau setuju ora? Oh ya, jajal aku tak golek sing ayu dhewe. Ya Allah, jangan sithik ora kon golek wong ayu. Oh ya, sadene Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aduh, tepuk tangan sih. Jajal dan manane sing ayu dhewe ndi ayo? Ayo kami kira ayo sing endi iki ayo. Mbak-mbak, ayu kuwi. Derek tangan niki Mbak De. Umpami. Hah? Pak sekali wajah aku direk. Umpamu. Umpamu kan. Ora ora kabeh lho niku. Apa sih kamu sepes marang aku di Mas? Wong ya go. Perlasan. Apa ya Nek gatot Beri mati saja cadok kan. itu mau. karo wae kaparek ya. Iya. Lah. Saya mawon badhe tangan. Mbok menawi saben taun wonten iki dipunanani upacara adat kalih jaminan temen napa mboten? Alhamdulillah. Dadi gone dhewe pijen isih kontesane budaya. Nyoto disengkuyung kabeh para masyarakat. Tak ngono to. Terus bombong atiku bombong ya. Jenenge jenenge nek yo mau kan ora awake dhewe sing resik kabudayane lho. Sopo meneh? Iya iki tukule dilarang, kesane larang. Anggotane dhewe malah ana sing ngetik, Sing ngetik. barang. Wah, lha iki sapa sing ngetik ana jane lemah tiba ki. Nonton ora saiki. Nah, iki Pak Bo, ngajeng jatuh malah dawan iki kloco dengkule. Mboten jatuh. Ajane nek pun aku angsal wis do jatuh. Tiba sing dipikir ora lorone. Aku assalamualaikum rezeki aku. Oh, milih sewa. Ya, Jang. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang lakon wae. Saya katon apa? Piye? Durune pergurite. Oh iya, awake dhewe kan nderake Raden Panjasmara bangun, nderake prajurite. Ayo do diundang. Cek suarase lho. Prajurit. Wis siaga gati Ega Buddha. Ayo.
sabate karo. Ya, iki delakan jeng. Prejute gagah-gagah bagus-bagus. Brengose kandel-kandel. Sing iki sing kandel apane iki? Ikine. Oh, brengose padha karo yang bawa anak. Sing buri apa sing buri? Sing buri mana sing iki rada separuh awake. Sing iki jenenge. Nek sing iki jenenge apik, wong iki anakmu apa sekarang? Karena ndate kok sak bake bapak anak. Loro. Yen karo anak, wis nek bedane nek kurang wong. Aku wong kowe ya sedulur. Ayo nek dipikir tambah iso dile ya. Guys, jajal. Prajurit iki gak ditraki cek Yo. iki lakon iki. Oh ya, jajal tak siapkan. Yo, dia contoh. Oh, oke, siap, gerak. Kamu berani tak sentil. Serius. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Iya. Ora delok sik iki kepiye. Gimana kepiye? Lah sira hati kepiye? Aku kepawon kok HP apaan ya? Enak ada menghilangkan kurang iki ya. Astagfirullahaladzim. Oh ya, apa tak ngapurani? Oh, siap ya. Berhitung mulai. 1, 2, lengkap. Hei. Kita pojok mana kae? Aku bos. Sesuk tinggal ya. Jangan mati kamu ganti ore. Berhitung 1, 2, 3, 4, 5. Lengkap. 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 Nah, oke. Ngono kuwi ya bangun. Siap. Fokus. Yo. Pandangan tajam ke depan. Ini mataku, ini mataku. Oke, siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Ya, tak omongin. Sesuk meneh. Nek baris iki mati aku kancane. Ora lek kuwi jane nek bapak anak. Nek bapak anak ora kok ngomong nang omah yo sak omah ya. Oh ya. Ya ditunggu deh, bapak turu ya. Oke, siap, gerak. Iya, iya. Iya. Ya maksudnya apa tuh mendang? Tak tonton kamu ayo. Iya. Amati logo. Siap, gerak. Hadap kiri, gerak. Lencang depan, gerak. Iki ya. Iki ora dedokan kancane dhewe sing hobine tiba ke mau. Ayo dong. Ayo, hobine tiba ae. Iki siang. Ayo tibane siang terus aja lho. Sing kecelakaan yang iki dulu. Oh, ya. Sampai naik tengah. Aku kok wis aja. Pokoknya itu di atas ngarepe. Siap, gerak. Oke. Langkah tegak maju, jalan 1. Jangan. Setakan aja. Piye? Ayo, iki ra kok lari yo. Tuwa. Sing ngene di bapak iki lho. Tiba
baris sing apik. Wes balik saiki baris sing apik. Yo. Hadap depan. Iki sing tenanan lho iki. Nah, saiki coba nang yo. Minggu jarane siap, gerak. Nah, ya. Sip. Jajal ini. Ya mati Didok. lho. Ayo penonton didok oke? Setuju? Mana suaranya? Satu kali lagi. Ayo. Radio siap? Video siap? Musik.
Dimungsok. Pancen sing maju gerangane. Ayo jandon mungsuh karo aku. Rondo wadi aku. Iya. Saya. Iya, woi, Ya ora kuat to. Ya ora kuat kok, ya. Yo ana gawe. Masak bawa digong-gong itu. Wah, walet ya. Kita teh dadi, kok teh dadi. Ya iki sing kreasi ngene iki tenan tenan. Lah kok kowe ora dadi? Ya engko nang sisi. Aduh mite batakku dadi ning meneng.